Kabul itu kok aneh-aneh, muncul sentok nih opo, goblok. Ah, kayaknya selak kosong yuk. Aku dek sing jane sing ditokne mutiara. Nah, kuwon perutuk mungkin campurane mesti godir campurane. Dinten lah nuke. Dia ora ketok kok ngene. Wah, karo ini godhong goreng rek ngeling-elingi lho. Kudirnya mending dik. Eh, bikin apa berturut kono? Nguyuh dik. Lah nguyuh kok madep rene? Tidak ngerti lek sampai neng kono kok. Kek jerek sampai ngetok nih mutiara. Lek sak gudire pisan. Aku ya penasaran. Pak Dimo arep nginceng paling kuwi. Ora kok. Rene oleh sing delok. Tenan apa piye? Uang kok mek panggah ngono ae. Lha piye lho, Dik? Eh, ketok lho, Dik. Iya, bolali. Nek ngono ki ra yo malah harep aku. Awakmu seru kan? Jare mek trimo lho, Dik, ung genah kaya ngono kok.